dibalik, gak usah dibalik. Sik mas. Tak ngemat ke sik. Nah ngomot gimana? Ngemat ke irah mani. Ngemat ke singarep atau singburi? Eh? Ngarep nak kita. Aku sain tuh, yuk. Orang pas. Gini gitu, anggar aku rata bojak gini gitu, rata. Orang rata kompak. Kayaknya lagi ngeden, kalau wis blok saja kok. Sing juga aku, sing nafsu gue tuh mas. Orang ngono harap dipaskan jenengan obah wae kok. Oh, kudu ora entuk obah ya. Oh, sorry, Mek. Kudu obah wae ya meleset. Iya. Suwarane. Tak kira ngendangi itu. Sapa kae ora jenenge sapa? Loh. Sukir. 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 Ya. Yo. Sukir ngarepane pecel. Ya. Gending. Belam biangan. Si pinter jangan sukir kaya. Wes, wes, gue tak cak neng KBRI leh. Ah, lo apa? KBRI. Napa nih? Kali Bandeng belok kiri. Wong takon dalan. Urung ngerti sesuk gue tak cak dewi gue. Oke. Okay. Ngerti gue mengbanu. Ya. Nyeram, aku lagi iki lho mekekeh kok. Pak ajrok iki lho. Beda. Ngene iki lho. Ngene iki mak treng. Temenge angger lek pokoke jegleng aku iki penak. Aku krungu mak klothok opo kae. Rumangsamu nggonku iki kaleng ngono iki. Ora mak klothok iki swara panggung iki lho dijlope iki. Aduh. Rumangsamu opo aku ning ditik gembol omplom ngono. Mak klotok lu. Pas. Miring ini nak. Miring ini. Kok apa-apa enak terus. Ayo dure apa-apa dirasake ya mesti apa-apa enak. Nek sampean ki rada lemes lho garae. Kok iso? Wis tuwek. Mo kuwi mergo sok ora sok ngunjuk jamu tetes herbal biyo moringa. Aku yo jane iki arep kepethuk niken ki wis ngombe pil anu kuku bima. Kae minuman kok ya ora pil kok ya. Hah? Kae minuman ora pil kae. Oh, minuman. Lah mau dicai karo bojoku nyong ngombe sik. Apa kuku bima? Kuku bima. Tak ombe iki katut sak jempole. Ayo ngene iki tak. Ora iya. Pakde, akar sinen-sinen iki dong guyu apa? Apa? Sampeyan iki wis tuwek ya to? Wis mambu lah kok dirumpung laler. Ora ngawur lho. Ora ngawur lho. Wong sing dirubung laler kuwi malah umure dawa. Mergo malaikat pencabut nyawa arep jiko mambu. Mundur ora sida, malah sing wangi-wangi iki cepet. Wut. Oke, iki wah wong tau terjemahan mati. Andi, maksudnya iki mambu rong adus ngono kae lho kan. Biasanya gue ngadus kan ditemploki laler ngono. Aku iki mau pengertian pasang aku bengi iki kowe iki banyu rongkol tak ndekke dhewe. Lah ngopo? Loh, ngono aku ki banyu lak suple, Mas. Nggih. Loh piyayi kan mandi banyune tuku. Nek jenengan yo tuku, Mas. Tuku.
kulo wong kene iki piyayi kok gagelan mampu. Wadake ecek-ecek. Iya ya. Adus mergo ya pame mati. Wong senenge nek sak ana-anane dirubung laler ya tetep kudu gelem. Iya nah. Mergo anane goraku ya. Aja cengeng-cengeng iki golek duit lho iki. Golek duit kok cengeng-cengeng. Ya, lancane golek dhuwit ta dhewe iki yang lawak lho diguyu kok. Ya dilanjut. Orang ya. Aja mbok tokno. Lho, mojoat jarike mojoat. Galen-galen. Pinggir pasisir.
Alhamdulillah matur sembah nuwun Mas Yusuf.